ana godhong tebu. Tebu kuwi antepe kalbu utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir. Cengkir nek sing lanang wis kenceng, sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Lho, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki cik jauh. Ayo dipikir masa depane. Dadi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng ndak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap-siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang nggone kuwade. Pinggire kuwade mesti ana kopi. Kopi dikokop ngenaki pipi. Sandingane ana gedang. Gedang digeget nang nggon padang. Ana kacu. Kacu diangkat karo mecucu. Upama ora mecucu, Kacune kolu. kopi diwadahi gelas. Gelas kuwi nek tugel ora kena dilas. Diwadahi lepek. Lepek nek ndelehno epek-epek. Tumon lepek disunggi. Oh iya. Kadang manten ketok jelas. Jelas ki kabeh tamune dijejeli gelas. Lah nyapa kok jejeli gelas? Dijejeli gelase. Iya. Dadi manten nek wis anu ya, nek wis dadi manten kena diarani istri. Nah, istri utawa ibu. Ikhtiar bisane utama. Wah, ikhtiar bisane utama. Wong lanang disebut suami. Segalanya untuk anak maupun istri. Lha iki temenan iki nek gak anu gak duwe dagelan anune. Awakmu kok iso to bak ngene iki? Lah yo golek sanang pangan lohar ya sakno. Diotak-atik ngono ya. Bapak bisane anak padha antuk kamulyan. Waduh. Istri Istri. ingatkan suami tetap rajin ibadah. Wah, hebat. Iya. Awakmu tau sembahyang? Ya, kulino nyolong sandal. Ngono jere ngaku nek wong Islam. Islam KTP paling. Loh, tapi KTP kan Islam. Tapi iso bahasa Arab? Iso. Rambut di bahasa Arab Lah ya? kowe pernah ngerti nang omahe aku dadi ustad? Lho. Aku ustad. Mulang ngaji cilik-cilik. Mulang ngaji. Wong muni mulang ngaji suarane ngetril. Apa? Rambut di bahasa Arab ya, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk